opat adiluhung yasane pro pujangga sami renggani tanah Jawa pitutur kang luhur tresna budaya prasetya datan kenggo budaya manca nekani mugi jayeng bawana. Dipun monggo dipun milai kali Karjandang kula saking sehat ulang rek. Napa tunggal-tunggal apa? Nggih, tunggal-tunggal ya malih. Pamedare wasisane ngati cuman toko aniru pujangga dahat muda ing batine nanging kadah ginunggung datan rodien adenge semi amaksa anumpaka basa kang tutur kang katula-tula pinalaten rinuh kalawan ririh mripat kang